buka nang gone Mekah. Nang Mekah iku ya ana uyah, nang gone Jawa ya ana uyah. Nang Mekah ya iso ngibadah. Nang gone Jawa ya iso ngibadah. Padha ae. Jadi sing urung iso nang Mekah ya nang omah, sing wis nang Mekah ya. Alhamdulillah karo ndongakno sing nang omah. Jawa ya ceka nunggune kene ya ceka berdua nung Jawa ambekan nunggune kene ya ambekan berdua. Iki cerita masalah uyah. Uyah iku diceritakno dadi Nabi Ibrahim iku terkenal nabi sing dermawan, sing cedak karo tamu, sampai dijuluki Abu Diafah apa bapak tamu. Sampai dermawane Nabi Ibrahim nalika dahar iku mesti ngajak tamu. Jadi Nabi Ibrahim ku melaku sak mil rong mil krana golek wong barengi mangan, dijamu karo Nabi Ibrahim. Kok umpama ora ketemu tamu ya poso gak sida mangan Nabi Ibrahim. Jadi dermawane Nabi Ibrahim koyo ngono. Sampai-sampai dermawane Nabi Ibrahim iku kepengin ndonga karo Allah, kepengin jamu umat Kanjeng Nabi Muhammad kabeh. Ku Nabi Ibrahim. Ndonga karo Allah, Gusti kula pengin menjamu semua umatnya Kanjeng Nabi. Karo Allah dijawab, "Wah, aku ora iso, awakmu gak mampu." Nabi Ibrahim matur maneh, "Leres Gusti, panci kula niku mboten mampu. Tapi nek jenengan mampu ngabulno donga sing kula suwun." Iki Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim sampai ngono. Akhirnya Allah ngutus malaikat Jibril kon mek kapur watu kapur kok nggone swarga. Jibril mek watu kok nggone swarga. Wehno Ibrahim. Nggih, siap. Akhirnya watu mau diwehno karo Nabi Ibrahim diaturno, "Ya Ibrahim, watu iki tumbuk, batu kapur iki tumbuk." Wes karo Nabi Ibrahim ditumbuk. Sampai beberapa hari wis lembut. Akhirnya Nabi Ibrahim matur karo malaikat Jibril. "Ya Jibril, ini batu kapur wis tak tumbuk. Iki piye carane?" "Ya wis gowo munggah nenggone jadi tepung, gowo munggah nenggone api gunung Abi Kubais." Barang digowo munggah nenggone Abi Kubais, tepung iki mau ketiup angin sing ditekan Allah. Ketiup angin jadi mabur sak dunyo tepung ini, tepung kapur, dan akhirnya itu jadi uyah sak dunyo. Jadi uyah sak dunyo itu minangka jamuane Nabi Ibrahim kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad. Saiki jamuan apa sing ora ana uyahe? Kabeh sing nikmat-nikmat mesti ana uyah. Nabi Ibrahim nek jamu tamu gak ora ceng-ceng po, mesti tenanan. Sampe diceritakno mbleh sapi, mbleh pedet yo kanggo apa jenenge? Kanggo rumah tamu. Jadi dungane Nabi Ibrahim kepengin apa? Menjamu umat Kanjeng Nabi kabeh keturutan. Rupa apa? Uyah. Nah ini sejarah uyah itu dimulai saka Nabi Ibrahim. Ya termasuk sama nang Mekah. Nang Mekah itu gak ada wit-witan, tapi buah-buahannya pirang-pirang. Terong ya ada. Itu ya dungane Nabi Ibrahim. Orang apa-apa tapi
buah-buahan apa-apa ana ngene kene. Mergo duwe Nabi Ibrahim. Lah sing marana ngene Mekah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi awakmu nang gone omah ya dijamu Nabi Ibrahim. Awakmu nang gone Mekah ya dijamu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Abul Anbiya. Bapake Nabi ana sing ngono ya ana sing ngono bapake tamu. Wong sing ahli jamu wong liya iku Nabi Ibrahim alaihi salam. Disebut Khalilullah. Kekasih Gusti Allah. Mula wis ora usah ora usah ndadekno cileke ati. Najan urung iso nang Mekah ngene kono ya entuk uyah. Ya, gawe. Najan urung iso nang Mekah ngene kono ya entuk jamuane Nabi. Ngene kene ya entuk jamuane Nabi Ibrahim padha wae. Sing urung iso lomo kelawan bondo ya lomo kelawan donga. Ya ngono lah wis penak. Di kafe ana manfaat. Mekah malam 24 malam Setu 24 Ramadan 24